Watara tekan Padepokan Gunung Sari. Sanyata kabar mangambar yen to Sang Ki Surayuda duweni kenya putri loro kang kondang ayune. Wayahe Sang Lelana nembung garwa menawa to menawa datanana saingan aku kang bakal sembodo boyong Rara Putri kalawan Rara Dewi. Ya menawa bakal ana kang sedya boyong tak tatakane tak tunggune aja nganti gedhisikan. Satriya Lana nalika ana ing papan kene loro widodari kuwi sik kok sajak krungu nggonku guneman banjur sapa kowe saka ngendi paranmu? Ora trima yen loro wong ayu-ayu kuwi arep tak boyong ana ing papan kang wis sayekti. Iya ning banjur sapa kowe saka ngendi? Aku Satriya Permadi ana ing papan Trenggalek arep ana ing papan kene arep ngidak ndasmu. Satriya Permadi saka Trenggalek. Satriya Permadi tepung nggih. Ya iki kang aran Sang Lelana saka Gresik. Bacute kowe bakal melu boyong putrine Ki Surayuda. Pancen ana ing sawijine loro putri kang ayu-ayu gandes luwes solah bawane. Putrine Ki Surayuda bakal tak sanding najan awakmu tetep tak idak. Aja tekan sumbar. Wurungno ketimbang tumeking mlayu. Ora nggonmu wurung tetep tak idak dase. Kaya-kaya oraku karo kowe padu ana ing kene ora guna. Sing duwe anak Surayuda utawa Ki Surayuda. Iki ditakoni. Iya, bareng-bareng ditakoni. Delok ing matamu kuwi. Ditakoni sing jenenge Ki Surayuda. Duwe penjaluk apa? Ning aja kuciwa yen to kowe ditampik ora sida boyong sakarone putri. Ya, putri sakloron aku duwe tetembung marang sliramu. Kowe sawijining putri kang gandes luwes solah bawane. Ayu-ayu rupane ya ayu-ayu pantese ana ing kene. Permadi apa? Kaya dene kowe ora tep ora jumbuh adoh saka tata krama adoh saka Subasita. Wis kewanen demok sang mustikaning putri. Lah calon dadi garwaku. Matur disakoni. Ki Surayuda piye pitakone? Ya, duwe unen-unen kepiye duwe bocah loro kang ayu-ayu rupane. Tepangaken. Kula Sang Lelana saking Gresik. Gadah glondong warok para prajurit kang estu sekti mandraguna badhe nyuwun bebungah lan bebono kagem nebus kekalihing putri bakal sun sembadani parandene kula satriya kang sugih bondo kadonyan. Iya, kula satriya ingkang kabeh ngendi papan wae wis terkenal Ki Surayuda. Kula nyuwun kalih jenengan wong sing ayu-ayu rupane gandes luwes iki arep tak boyong ana ing papan kang sayekti, papan kang endah. Iya, iki ora dopat dudon. Sapa wengi iki sing sekti? Anakku ora siji sak kloron. Tak ulungake rungokno Permadi. Sing jenenge Permadi ora bakal arep ngidak-idak para kawulane najan wong loro iki tetep tak gawa. Pusakamu apa? Sing terkenal karo pusaka pecut samandiman. Tak idak ndasmu. Aja kekan sumbar. Kowe wis lunga nang kene. Mara gagih, melu aku kabeh ana kene. Arep ngerti sing jenenge pecut samandiman. Kaya ngapa aja kekan sumbar. Digliyake anggone para gegladen ana ing kene. Permadi, aku pengen ngerti pecutmu.
Permadi. Permadi. Kok kaya-kaya remeh, kaya-kaya asor. Dene kowe atase satriya. Bot-bote buktekake dhewe ora kaya aku. Kowe ijeh kurang marem. Glondongku luwih sekti. Kaya dene regetanganku yen tak ayahi dhewe. Ayo. Glondonge kreweng maju. Deloken. Kowe najan aku ora wedi delondong-delondonganmu. Arep tak bandingke warok-warok kang sayekti. Ayo. Glondonge. Ayo glondonge sang lelono. Oh, ubal. Cukup. Kisarayuda sampun mangpirsani piyambak yen to kula gadah glondong ing sekti mandraguna. Bacute dheweke gadah glondong, kula nggih gadah glondong. Kiprahe kaya ngapa? Murite mesti sekti, gurune luwih sekti. Iya, buktekke wae. Eling, yo. Glondong-glondonge saka Gresik pun siaga napa dereng? Sampun siaga napa dereng? Sampun. Siaga napa dereng? Sampun. Ojo gawe kelagung papan kang yekti tak nggo gladen ana gendeng sawijining para siagakno anggone tumandang
Pripun Ki Surayuda sampun pitados napa dereng? Sampun. Pripun Ki Surayuda para warok-warokku sampun pitados napa dereng? Wis yoga, wis bagus, wis Unggul Trenggalek menapa Gresik kados-kados? padha unggule. Niki dereng sepinterna. Permadi. Piye? Buktekake kaya ngapa kadigdayane? Digdayane padha diseblake pecut samandiman. Ayo. Bolo-bolo kiprah dikibarke benderane ana ing papan kene. Eling-eling sira manungsa mumpung ana anggonmu salat kaji mumpung durung kata-kata mulai sabtu pati. Eling-eling sira manungsa anggonmu salat ngaji mumpung durung kata-kata
kibarke benderane gelem kalah. Aku urung kalah. Durung gelem mundur. Pripun Ki Surayuda marem napa dereng? Dilanjut durung marem. Papanmu ana ing kono Ki Surayuda. Zaman wis akhir bumine goyang akale jungkir sejarate goyang zaman wis akhir bumine goyang nganggo suwe didadekke ana ing pendadaran kene. Ya, Dlondong Gresik apa Dlondong Trenggalek Kang Asor? Dondong Trenggalek mesti Kang Asor sawijining loro kae tetep tak boyong ana ing papan Trenggalek. Aja kakan sumbar. Budalke wis yoga napa dereng? Budalke, Cok.
Bacutke anggone padha gegladen ana ing papan kene. Para siswa-siswaku. Yo, tetep aku ora bakal kalah nyanding slirane loro kang para wadon-wadon ing kae. Permati. Glondong mundi kang bakal tok unggulake? Bakal kelawan marang glondonge saka Gresik. Tak idak ndasmu ora trima. Anggone glondonganku tak joget dhewe. Jayasura, maju, maju, maju men. Suku batok ilailo sirama menyang oleh payung muta tak sedih kula lupa mati ora obayan obah medeni bocah yen urip sergep ibadah. Surayudha banjur pripun? Do mandeg kabeh ana ing kene. Iki urung rampung andune para glegladen. Sawijine tak takoki Ki Surayudha.
Lajengipun pripun? Sampun mangertos sedaya kiprahipun glondong-glondonge King Trenggalek kalian Gresik. Iya. Iki wis rada marem. Ning iki wengi iki urung putus. Tanteni ana sura teleng aku njaluk pamit. Loh, kados ngaten. Ya, Permadi. Piye? Tak enteni mesti bakal wis sekti. Aku kang unggul. Aku sing unggul. Tak enteni. Lambaikan tangan kita joget semuanya.
Mahagusa. Yo bos. Yo. Yuk kita persembahkan dengan lagu-lagu dangdut menemani kita semuanya bersama Linda Maya. Linda Maya. Mari. Yo, ayo. Ler tandure wasumine ijo royo acara yang selanjutnya sambutan, maka dari itu teman-teman untuk bisa dimasukkan semuanya untuk rekan-rekanku yang ada di bawah, mohon kita haturkan ke dalam semuanya. Oke Mas Gilang, sesudah ini kita full joget-joget semuanya. Oke, full keras.